Kilo rek. Oma second layak huni si apik rek yo. Regone murah pol di bawah pasaran searea batas kota Surabaya. Iki engko lek masalah chat engko tak chat ulang rek yo. Sing penting iku lingkungan rek, lingkungan terbentuk lho. Lingkungane rek yo. Wis ruwame wis terbentuk. Lah enak maneh omah iki cedhak karo musola. Be peno pengen tobat yo. Iki ukurane 5 kali 10 regane 250 juta lho, murah kan yo. Wis ae cak gak suwe-suwe cak, jalane wis full paving rek yo. Lho wis oleh pager sing kena dibuka karo ditutup yo. Kamar ana loro rek yo. Lek masalah karpot ombo, mobil opo ae iso mlebu tenang ae rek yo. Mobil Avanza, Xenia, Sekmod lah. Pas tapak depane lho batu alam warna hitam wis ana lampu hiase rek yo. Wis lah terus nang kono iku ana apa iku truk-trukan ngono iku rek yo, hiasan mobil truk ya. Lah terus nang kene iki sik kena gawe parkir sepeda motor ya. Lah wis free pompa air nang kono wis tak kekran. Kene kena geterasan nyantai-nyantai lek isuk kerokokan kayak gak diduso. Kusene almini anti rayap, pintune kuku tarung rek yo. Ruang tamu turun keluarga super gede, tenang ae yo, gawede rek yo, kena ge nyeluk wong sak RT 2 RT semut. Sailinge dukur ya yo, plafone wis drop ceiling, ono lampu hiase, gandul-gandul ono telu, terus nang ngene kono cendela permanen. Dadi omah iki pencahayaane apik, menghemat listrik. Dadi lek awan paten ono, aku iki gak nguripi lampu rek yo. Lah iki kamar pertama area iki kiwir ngono iku rek yo. Wis sik panggah iso gaya apa ae, kuda-kuda liar sik iso. Lah engko sampean nang kene karek kono gordene tok. Nggone AC ready yo, kamar ono loro jejer. Iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir padha ya karo kamar pertama wis ana cendeloe. Nah, iki kamar mandine. Kamar mandine gawede kene gatus wong 35 wis full keramik, shower ready, klosete duduk ya. Terus nang kene kono area dapur rek ya. Lho, dapure wis ana mini bare mini ngene iki ya. Kene gone kompor iki wastafel. Cak gak kebul ta mboten rek ya. Saiki wis ana heksose ngono iku ya. Dadi lek peno masak aman wis gak mulek ya. Wis ngono ae info teko aku dino iki. Be sampeyan minat utawa pengen takon-takon utawa pengen survei lokasi, gak usah izin, gak usah sungkan, langsung japri via WA. Siap antar gratis 24 jam. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye bye.